Halo, Gok. Golek Ramban anu kulupan. Iya apa tuh? Tuh. Iya ora foto. Bahaya nih. Tapi rasanya kayak enak loh. Ada baik-baik, ada baik-baik. Oh. Ya apa tuh, Wi? Iya. Oh, gitu. Mutek, Bu. Daun. Nanti dikulup. Ramban, Ramban, Ramban apa senengnya dolan toro, guys? Kae mbah ku tak kono kae. Lewat ngono to. Oke iki lho nyong gak wadah ora. Agak endi? Oh, aku lho. Allah, guys, sangit senenge. Kene musik to. Oh iya ya. Sik kene, Dek. Sik kene sik. Masuk ku kare. Ade partik kene. Apa? Kalau kau kalau kau saya tak merem. Ini kan kau nak dua-dua kan dibabati mbak Ji. Orang senorak senane borah. Bukan lah senengi bukan tak tambah ni kiri. Ikan dibabati nak dua-dua. Ini kau raya. Sing nak atas jadi ku mangan ni angel. Nenek segodong ni kan empuk toh. Ya Allah, wong dhewe untu. Ah, lek lek lek. Heran. Lha mau aku tak sing ngepeki. Waduh. Kalau ya Allah. Tak tebang rene tak tak iku kapean ya, tak sampean to. Piye ngene iki ya dirahno. Jeruk. Lho cah. Golek godhongan cah. Mbak Arum moto. Wong ya ini dijak Ramban. Ini saiki iki aku ngerekam iki ya. Seru-seruan Ramban iku. Oh, seru, guys. Ramban, guys. Daripada tuku, guys. Oh, Mbak Arum wis enteng ta ya. Mau kemeluin saya ya. Raulah hasil ini. Boleh dibagi kok. Oh, yang ini ulang-ulangan ya. Iki tak long nih. Ya belum lah. Ya Allah, guys. Iku nene ulone piye? Ulo luwak. Itu enggak bunga. Ulo luwak sempreng ya iki. Yo nem-nem lah sing jero kono diomongi. Yo ulo luwak. Sampe nang dhuwian ora? Belum gua ora. Iki piye ra ki golek koyo ngene ra gelem gawa sirmu. Aku yang ini nggak tambahan ini kayak gini kayak tak anggota dong dino lo mereka tuh cukup cukup
sing anu tak ta. Kok eta aku? Aku pucuk-pucuke sing nemung. Sange senenge, guys. Sama tuan wae dicai barasane. Lucu. Kok masuk nang anu. Ya Allah. Panganan apa ini? Yes, yes. Oh, tidak ramban kayak ngene. Ini kan wis wis tak ramban iki wis suwi. Nom-nom lho. Tenan nom-nom. Tapi iki sing ramban dudu aku tok, aku ora teko enek sing ramban barang yo an. Enek sing roh yo an wis e. Oh. Kira kan aku mak. Aku ndak makan wis mangan, wis mangan akeh engko. Kira kira. Sampean coba makan di rumah iki. Ya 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 ya. Ayo. Rangguman guys, ngetok guys. Haha, ngerambuan. Udah lah lampara. Nah, aku lagi pusing nung-nung kok ngene iki lho. Sing mule kok sampai-sampai ngene-ngene loro. Ora ngerti ke. Aku tau diwangi anake yo, yo sing ngene kene iki diwelokne yo an. Yo an. Alah, yo ra Jawa. Ora tau metik ngene iki neneng omah. Iya, nengko nane pokak saya gitu tebangi sih. Pokak ni apa? Pokak ki sih nggak terang cili kan? Oh. Wah, nom. Wah, nom guys. Nom guys. Kano? Tadi aku kan. Apa? Sing nom aja sih tuh. Kan mbak? Ya, nom. Yo, nom. Nah, sing buat tuh aja. Ya. Yo nom. Itu e wae sing gawe dinunge. Enggak mung. Wis tuwek barang sik dipek ya. Ulah. Iki wis yo. Nom. Yo. Loro. Yuh, wis apa sing tuwek barang. Luwa. Loro. Nyanya. Wih, ya Allah. Cik sa tingkah segini. Mangan iku sing atas gua iya, gua kelalaken. Coba semangat sih untuk buat telepon di PI. Loh, malah aku menung-nung ini. Nung-nung ini. Tapi ini yang boleh. Ini nung-nung. Aku gak yakin anggul cerita. Ayo. Mbak, iku bok, Mbak Rungki, iku loh. Suket kan di tangan bok, nengkong itu. Wih, nung-nung. Ini pake musul kafe di. Oh, sini Indonesia ke Jakarta biar orang sudah bisa di kangen lho. Nah, elevator ini kan seru. Seru. Nek elevator ini gak seru, nek elevator ini. Enggak lah. Kae, raiso. Luwuk. Oleh wakeh lho pisan. Wis sak pangananku, guys. Kasane sego karo iki. Kowe wakeh.